Mula nganti meh jam 1 ngono sejatine wis krasa banget. Nanging isih ana panjangka sing aweh greget nganti kok dina iku. Iki wis lumaku 3 sasinan. Ya wiwit ana gagasan basa Jawa kudu diuripake maneh. Kepriye wae atine isih duwe greget senadyan ora memet. Dadakan sawijining dina pimpinan sekolah sing putri iku nyedhaki. Wah, wonten ayahan enggal eyang. Pancen ana kanca-kanca liyane sing padha kenal sepira lawase anggone dadi pamong. Pikirane rondok mungun krungu tembung iku. Nganu eyang, kala emben punika rak wonten pepanggihan lan antawisipun ngrembak basa Jawi. Lan pungkasanipun basa Jawi kedah dipun uculaken. Nggih kados pundi wangunipun lan caranipun? Lajeng wangsulane ora enggal keprungu. Mung guyune sing renyah karo tangane kaya patrape wong sungkem terus omong. Enjih, nyuwun pangapunten. Sekolah mriki kula janjeni. Kula pitados wonten ingkang asta. Sing dijak omong isih ndamblong. Nanging sing ngajak among ana rasa pitaya. Sinten? Sepisan maneh kanthi guyu renyah bali maneh. Kula pitados bilih eyang, boten badhe nampi. Tertemtu kersa. Kula kemutan buku kumpulan cerita cekak rumiyin. Mak glek. Eleng 2 taunan kepungkur nalika kumpulan cerita cekake didadekake buku. Banjur padha tuku klebu sing ngajak omong iku. Dheweke melu tuku kagem bapake sing uga seneng maca sebangsane iku. Saestu lho, eyang. Kersa enggih lajeng sinten ingkang saged biyantu. Kanca-kanca mriki sajagipun sami selak sedaya kula pitados. Iku sing jalari mulai nganti awan jam 1. Merga mengkok jam 2 ditelepon kancane sing dadi ketua wis ngepel. Dhisik sepisanan ana tanah Jawa mulang aljabar merga kahanan. Tegese kudune dudu kewajibane. Merga tugas belajare basa Indonesia. Nanging gandeng ora ana wong sing gelem nyekel kanthi kewanen dicekel. Iku dumadi lawase 7 taunan nganti pindah Jawa. Banjur ana Jawa kaya entuk tantangan yen sekolah iku gelem nampa guru anyar waton gelem mulang aljabar. Kanthi pengalaman iku dheweke mujuti panjaluke kepala sekolah. Iku sing jalari bisa ditampa ana sekolah mau. Nanging kudu jumangkah liya nganti purna tugas sing ditindakake manut apa sing dicekel. Pensiun setahunan, sawijining awan entuk telepon sangka wong sing tepunge durung kentel nanging krasane kaya wis tepung lawas. Pak, iki aku nyuwun tulung. Tenan iku swara telepon ing sawijining wektu. Kira-kira jam 11-an. Telepon ora enggal diwangsuli jalaran swara iku ora patiya tepung. Iki saka sekolahan. Wah, tenan mong panjenengan sing bisa nulungi. Pak Lukas iki ra entuk tugas saka negara nyang kono. Embuh ngendi? Sing jelas kene kelangan guru. Jur mau ki, Buses, siswanti jarene nalika SMP murid jenengan kondo. Ya jur tak goleki telepon jenengan. Bareng omong-omong, dheweke cetha sapa sing tripun mau. Pungkasane kondo. Pokoke engkok sore wangsulen ya. Ngono. Trims, iku telepon sing ditampa. Isih cetha nganti saiki dinane. Setu. Embuh apa sebabe ora nganggo dipetung pira honore bengine kondo bojone. Dina Senin mangkat mulang. Senadyan wis leren setahun saiki makarya meneh. Mlebu sekolah iku kaya dielengake. Nalika sepisanan mulang ing tanah Jawa. Dadi guru percobaan. Dene murite sing dadi pacobaan kaya sing dikandhakake ing dhuwur. Siswanti iku murite ana SMP. Nanging saiki dadi wakil kepala sekolah bidang pengajaran. Isih kelengan dhisik. Lungguhe ana cedhak temboke pas jendela. Bocahe kelenggu anteng. Nanging saben ana garapan latihan yen ditakoni mesti bocah iku ngacung. Iku sing isih ana angen-angene. Dene beda kahanane ya pancen jamane sapa sing maju ya ana ngarep. Bab iku banget ora mlebu gagasane. Mong isih eling bubar ujian pungkasan. Ya wulangane iku kepengin ngerti bocah-bocah sing padha nggarap. Apa meneh nalika iku sing ngoreksi beda kutha. Piye? Wan, aljabarmu karo rada isinan anggone mangsuli mujudake kejujuran. Pangestunipun, Pak, saged sedaya. Njur bisa talentok 10? Mugi-mugi. Atine bungah,
Merga kudune bocah kaya Siswanti ngono lan sabarkane biji iku pancen hake. Bocah-bocahe nyenengake yen diwulang. Iku kenang-kenangan sing lawas banget. Wulang pungkasan kaya sing ginambar nyedihake ing atasane wong Jawa kok kaya ora nate tepung. Kang mangka sadurunge uga wis entuk wulangan ki ana SMP. Embuh pikirane muyeng. Mulang wis 3 sasi nanging isih durung ketok asline. Metu saka kelas bablas tekan ruang guru. Lungguh sedelok ing meja ana amplop tugas saka sekolahan. Metu saka ruang mung kari kanca guru teluran. Pamitan, terus mudhun jupuk kendaraan. Arep mulih ora mungkin. Mula bablas menggok ngiwa mampir warunge Tante Lusin. Ing cedhak dalan iku akeh warung manut apa meneh. Tekan ngarepan warung sepedahe distandarke. Terus mlebu lungguh tanpa mikir akeh nalika tante iku mara dheweke terus kandha. Sego pecel wae, tante, karo mujaire. Njur ngombe es jeruk. Tante Lucy ngladeni kanthi cepetan. Unjukane kok sik, Pak. Ese rodok telat. Tanpa wangsulan, piring terus dikuras. Jam ing tangane ditonton. Lagi jam 1 luwih 7 menit. Nalika es jeruk diterakake terus dicandak. Enggalan wau dicucup. Ah, rasa klegen. Plastik isi banyu putih disaut, dicurake. Bali diseruput meneh. Isih krasa legi nalikane diudeg. Banjur dicuri sebesar maneh lagi mendek. Ngasto ning ndi to, Pak? Tante Lucy lungguh cedhak anggone lungguh. Ah, isen tante. Kok isen ngopo? Wong ora nyolong wae. Kuwi ning sebelah. Tante Lus mung meneng kaya ora ngerti tembunge. Kuwi sebelah sing sok bocah-bocah rame. Ah, jenengan ki yo lucu. Wong dadi guru kok isin, kudune malah bangga to. Apa sing dibanggakake, Tante? Wong bayarane sithik banget. Ning ke ceritane nyang jaba, guru iku makmur. Yen tahun ajaran baru, kaya tahun iki, bayaran awal tahun, menakutkan. Jur wong cerita, wah, enak dadi guru. Saben tahun panen, Tante Lucy mung meneng wae. Pancen kabar ing jaba werna-werna. Nanging bareng krungu sangka wong sing dadi bahan ceritaan kaya mengkone. Biasane mung meneng, endi sing bener. Wes, ben tante, arep dadi ceritan, pak arep dadi dongeng, mung ngelakon ing sanyatane sing bener. Luwih becik ana ngarep kelas sing mugen kanthi mulang sing teko niku wae tante. Bebek tuwek wiwit ngenter ngarut dalam perumahan sing ambyar cedhak kali. Dhisik iki panggonan telaga kangkung sing sumeblak ijo merga subure. Bareng dadi perumahan, kantol riel, dalan lawas sing wis dadi jeglongan, kajaba sing wong-wonge kantonge kandel, omah-omahe wis malih dadi tingkat kanthi rerengan sing mencutake. Dalan aspalan lawas wis malih dalan paving sing respakai. Sing ora kongang merga kiwa tengen wis nglangak langit trima pindah. Panggonan iku diculake kanthi rega sing murah. Bagjane wong-wong sing duwe dhuwit. Panggonan iku dituku terus dibrukake. Lemahe diuruk, didurake. Ya kaya sing saiki dadi omah tingkat sing ngresepake mripat. Sing duwe biyen yen weruh mung nyawang ngungun. Dalan sing tumuju dalan gedhe. Aspalan sing kadasen. Padha krowak merga aspale. Sak kecele kaya minggu kepungkur. Dalan iku didandani. Wong pinggir dalan ngabluk ana godhokan aspal. Dalan kang krowak iku disaponi. Diresiki. Bubar iku siniram bubur ireng yaiku aspal sing digodhog. Disiramake jugangan-jugangan. Bubar iku dikepiuri pasir. Dina iku wis rampung, anggone nambali kandas. Nanging nalika seminggu cedhake udan teka dalan iku mringis meneh. Lan wong numpak sepeda motor kaya ing Dremolen. Jaranan tekan dalan gedhe lakune luwih angler senadyan kudu ngati-ngati merga padha adu menang. Truk gedhe, motor alus, becak, sepeda motor nganti bocah cilik numpak sepeda padha gendele. Dina iku arep ngiseni BPS sing wis nyelak. Mau esuk arep mampir. Nanging nalika ndeleng arloji tengan atine menging.
mengko awan wae. Kanyataane awan iki wong arep tuku bensin antre tekan rel sepur buri. Ah, iki dina Kemis tanggal 29. Mestine mung kari rong dina rego bensin iku salin rego. Atine wis pasrah, emoh mikir memet ngurusi barang iku. Senadyan embuh mengkone yen bensin iku sida salin rego. Lakune mandek nalika lampu stopan iku abang. Pikirane isih nganggas wong sing antri bensin. Yen kuwi tenan mendah pikirane oleh muyek. Duit pensiunan iku ora ngerti piye dadine. Nanging pikirane dadi sumeleh. Bareng weruh wong lanang tuwa nggawa karung gumandul ing pundhake lagi jengkang-jengking njupuki dluwang ing pinggir dalan. Atine angeles dadakan. Sikil iku meleng-meleng nganggo sandal jepit sing kelangan kandele lan warnane selen abang karo ijo. Ing burine ana bocah sing kudune jam ngene mulai sekolah. Nanging bocah iku lumaku kanthi gembira menyaki pinggir dalan. Nganti lampu ijo meh kelalen saumpama wong sing ana burine ora nggunakake bel sepeda motore. Lakune digebut. Mengkono bebek tua iku mung bisa ngepot gleser alon. Tekan Tugu Muda, sepeda menggok ngiwa. Tekan Dalan Gede, Jalan Pemuda. Kanggone dheweke ing angen-angen isih tandes jalan Bojong Taun sekaten nalika isih SMP. Nalika iku sering melu mase sing sekolah ana kono. Zamanku SMA jurusan A yaiku jurusan bahasa. Yo ing sekolah iku kondang sastrawan Indonesia. Enhardini Nurhayati Suhandini. Sastrawan putri saka Semarang, Kampung Bedagan. Banjur dramawan sing miwiti siaran ing RRI Semarang. Kula semana sandiwara radio bocah-bocah SMA sastra Setyadi Triman MS. Semarang sing beda kahanane. Kalen sakiwa tengene dalan isih milih kemricik banyune bening. Ing sadawaning dalan bojong isih cemuwit ocehane manuk manyar sing susuhe pating grandul ing wit pelem sing ngragani pinggir dalan. Ketambahan wit asem sing baris ing sadawaning dalan bojong. Banjur wohe mateng-mateng pating grandul nganti rontok ora ana sing njupuk. Bebek tuwek dienggokake ngiwa nelusur dalan mlebu. Lapangan iku ngeblak. Gedung tuwa isih bakuh senadyan wis kepangan wektu. Kelas isih kiwa sing banjeng lan tingkat iku mewuhi sekolahan iku ngedabiah. Apa meneh nalika iku bocah-bocah padha bubaran ambyuk kanthi model penyandang zaman saiki. Bebeke diendekake ngisor sadurunge mlebu mburi. Jaket biru sing kelangan werna merga lawase pawehe panitia lomba maca geguritan sangka Depdikbud dicopot diampirake setang bebeke. Mripate langsir ngawasi kanca-kanca durung katon. Cedhak anggone ngadeg ana wong loro lagi dandan-dandan kalen sing rusak. Anggone nyawang melu ngungun melu lakone cetok sing mlaku oleh alon. Selak kesusul mendek wong loro iku omong-omong karo tangane nyekel cetok. Embuh nganti pirang menit. Pikirane dadakan mubeng. Kepriye anggone dhewe iki bakal apik. Wong nyambuske wae kono doyo. Banjur gegasane ing batin mesem nglenges. Ngopo kowe pusing karo wong kuwi? Apa kira-kira wektu sing ditipunake ya bisa tenan cocok? Raine dadi mencereng. Jam tangane sing wis padha gripis marga sekolahan kena hawa segera ditonton. Jam 2 kurang seprapat. Sedilo engkas. Ditolah-toleh ora ana wong sing ditepungi. Mulai isih ngadeg ing ngisor wit, senadyan sikil tuane wis krasa kemeng lan keju, bali pikirane nglantur. Zaman semono sekolah tinggalane londo iki kesuwur. Apa meneh nalika TP terkenal perjuangane. Yen sore dienggo sekolah bocah-bocah perjuangan jenenge bocah nom tur lagi diujo ya kala mangsane rada kebablasan. Antarane sekolah lan peperangan. Panggonan iku sangsaya sepi. Kajaba guru-guru sing katon mudhun tumuju panggonan motor. Seragame warnane padha karo pegawai Kotamadya, abu-abu nom. Pikirane isih nglangut, jame diunggak wis jam 2. Sepi sangsaya ngruket ing tlatah iku dadakan wae.
"Pak, monggo pinarak mlebet kemawon." Iku suarane wong wadon sing ngocorani mlebu. Nanging pikirane durung mantep, jalaran tetemon sing sepisanan ana kelas buri. Katone ibu guru iku ngerti gagasane. Mula anggone ngacarani dibaleni. "Monggo Pak saestu wonten kelas mriki kemawon. Boten wonten wingking. Kula mangertos nggih kala enjang menawi wonten pepanggihan dinten punika. Malah kala mau enjing serat sanes-sanesipun. Ingkang kangge kanca-kanca dipun titipaken mriki." "Wah, nggih repot. Lah duka mangke sami rawuh punapa mboten?" Ibu guru sing ngendika mau terus memburi. Dheweke lungguh dhewean karo pikirane nglambrang gambar-gambar ing tembok. Werna-werna kaya isine pikirane awan iku. Anggone ngenteni kanca-kanca sing tinanggenah memetri warisane simbah nganti kesel nganten.